wis ditata dening panitia wonten sisih kilen. Iya, dulur-dulur. Iya. Yang kok njoget endi? Gadele. Mbo ono paling. Ning kono lho ya. Terop, terop. Cah, iki sadurunge dilekasi, iki ditampilke sak tarian ngoten nggih. Sak tarian tari Jawa. SMS iki ning dalan. Ayo, ing kene ngeras bantes lereng sauntara, uga ngrantu rawuhing Bupati Panaraka Kang Giri Sancaka. Ing kene penonton kebakder ambala bareng ngebaki jroning lapangan ana ing Desa Kemiri. Nggih, iki klebu ora ito-ito, iki sing ana dalan akeh. Iki sing isih ana dalan akeh. Padha mlaku rene, padha arep nonton, yo melu anggone nganakake halal Ibu Manggolo. Padha Ibu Manggolo. Ngapurane awake dhewe tulus ana ngarsane Gusti Kang Maha Agung Allah Taala. Dosane awake dhewe uga dipangapura. Allahumma amin. Iki dadak merai dijejer ana ing sisih wetan lumaris ana mujur gitu.
Perang Lombok. Nggih. Harimau Tenggara. Sekne iso ngiyup niki keputusan saking panitia sik padha dibenakne jarane. Ngiras pantes ngiyup sauntara, taline akeh sing cupet, uga akeh sing pedhot. Ah, dibenake riyen alon-alon. Jadi dipersalahkan sik ana sisih kulon kono ya iso, ana sisih lor kene ya iso. Pokoke sing penting ngiyup dhisik. Arep ben kringete rada asat sauntara. Niki nyuwun tulung kanca-kanca pendamping digolekke rafia sakake sing joget. Seniman Riok Kecamatan Jenangan, bila mana pribadi nggih, bila mana ada kesalahan, kekurangan, kehilafan, baik disengaja maupun tidak sengaja, dan yang pasti panjenengan paham dengan saya, nggih kula boten saged alus karena kula senes makhluk halus. Wala kaula wala quwata illa billahil azim. Sugeng rawuh Bapak, monggo sedaya katuran pinarak. Monggo sedaya katuran pinarak ingkang nembe mawon rawuh. Kisahnya di bos. Petang. Terus konten yang gitu menekong sengitan terus. Susul kalau pun akan sengitan.
pun. Ingkang mekaten monggo ing mangke kula aturken dumateng panjenengan. Menika wujudipun anak-anak kula para seniman batil ing lalaban jenengan. Cacahipun 105 Bapak. Cacahipun 105. Niki wong sing mboten melu 600. Pokokipun sing mboten melu 600. Wis siapa?